Ki Marsudi bawa leksana sak rembenge. Iki Sabtu Arga iki isih anyar, mergo iki notane ya urung diklothok iki lho. 150.000. Jabang bayi. Aku ya gumun iki ora rombengan iki anyar. Ya iki dadakan lho rek. Dalam kondang Ponorogo mosok blakon 150.000. Lah mbok sumpah iki. Mas 75 lho kuwi malah isin aku. Mas, sumpah iki 150.000 iki lho. Mas, brosir sinden-sinden iki lho 500 700 sak yuta. Blakone dalam kondang Ponorogo 150. Sopo mak kareng saking kota Pacitan kaya ngopo jogete kaya ngopo sepak terjange walang kakek nduk yo Dhisik. Kareng metu. Alam di dalam. Sugeng dalu Kang Gareng. Wilujeng dalu Pak Cangke Ki Marsudi bawa leksana. Dangu mboten pinanggih sehat nggih Mas. Alhamdulillah Kang Gareng sami sehat sedaya. Sing penting bakune seger kewarasan. Amin ya robbal alamin. Ugi prokadang dulur-dulur kula tenggening Krandu sedaya mugi-mugi pinaringan seger waras. Mula niki dalu menika wujute syukur ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan menika panjenenganipun Rama Jemani anggenipun tasakuran menika temu wahyuning jodoh Mas. Temu wahyuning jodoh sepisan kanggo sak lawase muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin rabbal alamin Kang Gareng. Jan rumangsa ora cethuk 2 minggu mawon kali jenengan kangen kula mboten umum. Nggih. Gara-gara Lombok larang wayangan ya arang-arang. Gara-gara parine larang tanggapan yo arang-arang. Namung ndedonga mugi-mugi sedulur sedaya kathah rejeki Allahumma
panjang yuswa Allahumma. Kuat sehat selamat Allahumma. Ngoten niki lho Mas. Mulakno dulur kerandu niku ngangeni lek teng kula iki Mas nggih. Paribasane sing rada tuwa dadi bapak, aku sing enom dadi adikku lan anak-anakku. Iya pancen ngono Kang Gareng. Nggih, jan tenan Iki keran. Kang Gareng niki wau. Wah, Nggih. Sinoman. Nah, peladen. Nggih. Wah, jan cancut gut-gut. Wong tenan Rukun, wah jan cak-cek. Nah. cacet babet kate kula sak yaene kopi urung diwehi. Ya. Lah tekamu wis kasep, tekamu bengi kok. Wong saking niki sedaya niku kan nggih sedaya kan nyuwun diradosi to Mas. Paribasane kula dalah panjenengan sinden yoga niku kan nggih paribasane pun keluarga piyambak. Dadine iki apa to wong keluargane dhewe sing penting ki dulur-dulur sing rawuh ki ndongakne muga-muga lulus raharja mboten wonten alangan setunggal menapa. Niku wah jan ya putrane Pak Jumani niku kalih Mas. Nggih. Lanang karo wedok muga-muga temu jodoh temu wahyu sepisan kanggo sak lawase aja ngantek pegatan. Pancen ngono Kang Gareng. Amin, amin Kang Gareng. Kuncine siji wong ki arep bondo dunyane dhuwur wong nuwun sewu lho Mas. Wong ki lek akeh ya bingung lek sithik ya bingung. Mula sifate wong kaya Kang Gareng. nggih akeh ya bingung sithik ya bingung. Mula wong tenggene alam donya niku ikhlas lillahi taala kados Pak Jumani anggenipun tasakuran dipun ijabahi dening Gusti Kang Maha Agung. Nggih pancen tasakuran adyanto ketok lokak ning sejatine saya kebak ya Kang Gareng. Ora lokak saya kebak, ora mutah saya wutuh. Pancen ngono Kang Gareng. Mula wong jenenge wong syukur iku wong banyak bersyukur niku banyak manfaatnya Mas. Mula ya kene lek wong sugih ki aja ngantek nglalekne bersyukur. Niku ning lek bojone akeh nggih. Iki kok iki. Sik to iki wae wis penake ra mau dione ya bengi iki aku wis gawe enek buntute ra apa-apa Mas ya. Ya. Aku gawe buntute ngene penak banget kok ya nggih Pak Jumani aku ditresnani tenan karo wong anu ngrandu mriki Mas. Tenan lho ditresnani kok kono teko kene penonton tumplek blek. Sindene Mas Marsudi ayu-ayu yogane nom-nom kabeh yaene ya urung enek sing do ngantuk tenanan mula dangu mboten teng mriki nggih Mas Nggih Kang Gareng. biasane awake dhewe 2 minggu pisan niku mesti wayangan teng Laladan Krandu Heeh. iki kok rada nek kok setahun kok ya gur siji tok iki ning delalah lho Mas Nggih. lah wis dilunasi 2 tahun kepungkur dadi iki karek nyaur igo-igo Pak Pancen Jum nyoto Kang Gareng. nggih Ngene iki ya wis kabeh wis lulus dilunasi kanthi kapan kae Kang Gareng. Nggih, kok. Sasi seprono wis wah wis dilunasi Kang. Pak Jumani kok. Pak Jumani niku ora kena dipidhaki latil. Pak Jumani wah Mas niki dangu mboten pinanggih kula kalih kanca-kanca sinden. Nggih. Menika monggo Ugi Kang Gareng. Nggih, pripun? Diaturake kalih guru lanang kula Ijih. saking Krebet. Nggih. Iki menika Mas Heru Sutaji. Rawuh mriki Wah, nggih. rawuh Kang. Alhamdulillah Mas Heru wilujeng dalu Mas Heru Sutaji Nggih, saking kalih Laladan Jambon. Warga saking Ibu Sisung ugi Bapak Pagimin ugi Nggih. rawuh. Alhamdulillah Bu Sisum biyen ki sik panggah Mas. Lah iya. Jilbabe sik ijo kuwi. Kok ya Bu Sisum alhamdulillah muga-muga pinaringan seger waras kathah rejeki. Amin Kang Gareng. Ingkang rawuh melih sinten saking Balong Mas? Mbah Senen saking Balong ugi rawuh sedaran. Nggih, sedarat rawuh, Balong rawuh, Jambon rawuh. Mbah Senen saking Sendang ugi rawuh. Alhamdulillah barokahullah. Dereng ndedonga mugi-mugi sabibaripun panjenengan mirsa niki Marsudi Bawa Laksana dugi dalem pikantuk berkah rejeki ingkang barokah. Amin. Nggih, tenan kok ya. Wih, aku ki lek kali jenengan niki gungane mboten umum Mas. Nggih Kang Gareng. Ugi mboten katalumen Kang Gareng. Nggih, pripun? Katur nggih menika dulur lanang kula menika wonten tanah Sabrang Mas Kawit saking nggih menika Karanglur Kidul. Wonten pundi sak menika, Mak? Nggih.
Wonten Malaysia napa wonten Taiwan napa teng Hongkong Ora napa? ngaku Mas. Oh, Mas sabrang Mas kawin saking Karanglo Kidul. Nggih. Wes menika nyuwun lagun mangke. Nggih, mengke di pinangkani setunggal boko setunggal. Jan tenan kok ya 1 2 3 4 5 6 7. Wah, tenan. Sindene jenengan ki nyenengne, Mas. Nggih, pokoke nyunyur kabeh ya Kang Gareng. Nyunyur kabeh ya ayu-ayu kabeh. Janggo elok. Cantik-cantik kabeh, sekolah ya dhuwur-dhuwur kabeh. Kabeh do sekolah, do kuliah. Iki sing kene dhewe iki babon manak telu. Bose nggih. Ngapunten nggih Mas nggih. Gliak-gliak waton kecandak, gremet-gremet watoning slamet menika limbukan dipun sambung mengke tenggene gara-gara sedaya kersanipun menika saged menghibur dulur-dulur wonten ing laladan Kerandu mriki Mas Marsudi. Nggih. Wah, jantenan ki ditanjakne siji mbaka siji. Wonten cobi niki wonten serat Kang Gareng. Wong nggih jenengan waos rumiyin Mas. Nyuwun lagu kawula rewang. Nggih. Anteping ati. Anteping ati. Sambel kemangi. Sambel kemangi. Terus lan saking kawula Karang Taruna eyang setono. amin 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 Muga-muga tetep guyub agawe santosa. amin amin amin. Wonten malih pepeling. Pepeling nggih dipun pinangkani. Nggih. Wah, jantenan kok ya. Ditanjakne setunggal boko setunggal nggih, Mas Marsudi. Nggih, niki penake Kang Gareng. Nggih, pripun-pripun? Saderipun Mbak Mutiara. Ije. Monggo Siap. rumiyin. Nah, nggih. Wah, Langsung. Yuk, Mbak Mutiara. Sabto Argo. Oke. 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 Aji ero lu. Apa temonem? Jan kono nduk, wong-wong asik karo pakmu dhewe. Mutiara. Mutiara bapak lenggah wonten mriki. Nggih. Kok rono kuwi malah goren ki mosok pakmu goren. Ya, bapak lenggah ning kene. Nggih. Nggih, sungkem sik karo bapak bar ku mumbungan karo aku. Dadak sungkem riyen niki. Lho piye to karo bapak kudu sungkem wong jenenge anak nun sewu lho, Nduk. Nggih. Wong anak ki arep sukses kaya ngopo kudu eling marang wong tuwa. Ya pancen ngono Kang. Dadine awakmu ki saurunge nembang sungkem sik karo Mergo Rama. kendho kencenging anak, pranataning anak ki mung kali ana wong tuwa, pujine wong tuwa. Bener, ngono kuwi. Mulatos Kenceng ya sangka wong tuwa, kendho ya sangka wong tuwa. ketok iki saiki wis lemes kok. Ning masalah ngeten. Pripun? Sosokan niku Nggih. ngenten panggung sok mboten diakoni. Ngeten iki Lah nggih. awakku ki ora diakoni dadi anake bapak. Lah niku. Wow! Wong piye, Rek? Iki bapakmu. Ayo. Loh, kita. Ibune sinten ibune? Ibune to. Golek sik. Ya bapak lenggah ning kono sungkem riyen kali bapak. Estu niki. Sungkem se Mas Marsudi menghadap teng mriki rumiyin kedhik mawon rada nglirik anak wedok arep sungkem kalih Rama. Nggih, sungkem kula katur Rama. Iya kecahayu. Sungkemmu ndak tompo kanthi bombong bungah atipun bapak ya wong ayu. Inggih kula tampi kanthi bingahing raos manah kula Rama. Omongan nduk. Pripun? Pun kakang aku arep tresno karo sliramu nduk wong. Ora buacok musane. Mara tuwa kereng iki kok Mutiara. Dalem. Moh aku dadi mara tuwa bapakmu moh aku. Lha pripun? Lah aku mesti diorot-orot tok.
wayah mantenan iki kabeh kon nyukupi aku ora koyo Pak Jemandi kok. Mutiara, Dalem. kowe wis katon gedhe. Nggih. Ya, apa-apamu disawang wis sarwa gedhe. Sing ati-ati ya Nduk Cahayu. Nduk Mutiara. Dalem. Tak peke nduk tek musuh. Wus. Ana ngomong gedhe nempat terus kono kiyer-kiyer saja kok. Ora tuwa kok iso galak kaya buta. Ya, Nduk Mutiara. Nggih, Dalem. Niki sowan teng dalemipun Rama Jemani. Nggih, kalian Ibu Ibu lali jeneng Tati. niki sapa? Nggih Bu Tatin. Bukati. Bu Kati. Nggih. Menika kajate apa, Nduk? Tasyakuran pernikahan. Lah dongakno mumpung mandi-mandine iki umur sak awakmu ndongakne manten. Ya. Nggih, sing pasti mugi-mugi samawat. Ya Terus sakinah. mawaddah warahmah. Terus rezekinipun nggih lancar barokah. Amin amin ya robbal alamin. Terus enggal Pinak Dadah. momongan. nggih leres. Ya dadine lek wis duwe momongan awake dhewe sing duwe gandulane ngati ya, Nduk ya. Nggih. Kaya awake dhewe kae. Kapan? Ayo kapan to? Reng, Ngopo? gandolan ati, gandolan kuwi maksudmu? Ya tegese ke gandulane ngati ki kuncine urip ki ning atak. Ngono lho, Mas. Gandolane ati ora ngendi rek. Nduk, Dalem. rada rono se tak dudoi gandulan. Nyebut. Halah. Asem kok wonten Ojo rokok ya. kurang ajar, Reng. Nggih, ayo gliak-gliak wae dhewe nyambut Nggih. gawe terus ki gawe lelagon sing jumbuh kalih kawontenan. Nggih. Lagune apa, Coba Nduk? Kang Gareng. Nggih. Iki kula nyuwun cocok karo swasana. Nggih. Kelinci udul. Kelinci Nggih, ucul. niki ugi kula ngaturaken wau wonten sing nyuwun sesideman terus Nggih. diuning, Ya. Putri nolong. Heeh. Niku saking Mas Udin etan puskesmas, wau sampun TF. Maksudnya nak? Nggih, sampun enten sing masuk ngoten. Oh, templing awakmu. Nggih. Aku njaluk. Nggih, dereng saged dipendhet. Oh, awakmu yang ngirit teram kok ya. Iki dhewe apa, Nduk? Kelinci ucul. Deres, sesideman saged kelinci ucul. Iki yo TF, Reng. Nop, Lo TF. TF napa? Lho. Mas, iki malam Senin ora malam Jumat kosok buat TF kono. Kok aku tanggapan arang-arang ameng-ameng nyawa. Ya. Nggih, ki ngaturaken sugeng dalu Mbah Nen. Nggih, Mbah Nen, alhamdulillah rawuh ya. Setia nenggani kula. Nggih, to Mbah Nen ki wong dimanapun Ki Marsudi bawa Leksono live itu dia pasti datang. Nah, kencakne Mbah Nen nggih. Wah, jan bakone ketoke nate enak. Moga. Ngubengi kutha niku nggih. Nggih. Lah. Yuk, kelinci ucul Mbak Mutiara. Monggo. Ada kelinciku Kira-kira. Kandhani kok bocah lek ngene iki mesti swarane mesti kepenak. Wis andungane gedhe kok ya. Biyen cilik lho, Reng. Nggih, tenan kok biyen nek kene wing tak undhamana saiki. Mare sarwa gedhe. Aku saiki rawani blas aku dilirik kudu semaput kok. Ya, ayo Nduk terus. mangka iku dadi kateras nanku Dulur mringin mbok bilih rawuh ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng mirsani. Terus Nduk, monggo. ngalor ngidul tepung gelang mungke celek Terus
sae bunga rasa iya ayu bocah tak kapake lho gitu. Kayak tak cetot-cetot kupinge terus yen boleh bakal tak pondok langgam kelinci ucul monggo Mbak Mutiara Sabto Argo
joget rada nyisih ngalor lho. Ngalor niku pundi? Lah, nengen. Oh, mriki. Ya ngiwa, ya nengen, ya ngiwa. Oh, mriki kuat ternyata. Sampun katur. Nggih. Sembah nuwun Nduk Mutiara. Jantenan Nduk ya. Hebat. Emang pendidikan dan juga ilmu itu sangat penting dan sangat membantu, Mas. Ya pancen mengkono Kang Gareng. Biyen rikala SD ngono, saiki dadi bocah dadi mahasiswi yes kaya ngene. Ya. Mula ilmu ki paling penting, mula ilmu ki regane larang. Niki mula aja katek dimusprakne kaya jaman biyen. Ya. Bocah SD terus diplayokne ning luar negeri. Saiki bere kuliah gen dhuwur, sekolahe ben pinjul iso golek rejeki. Ya pancen ngono Kang Gareng. Mula titip pelingku karo anak-anakku yen pancen isih golek ilmu. Ije, Golek kepinteran, aja keganggu pacaran. Bapak, Hah? Romo, Dipun, niki wonten panggilan napa panggilanipun? panggilanipun apa? saking Mbah Senen. Oh, saking Mbah Senen. Oh. Panggil napa Nduk Cahayu? Napa Nduk Mutiara kok sajane kok bar lungguh terus dodok terus mlayu rono. Wah. Pikantuk gungan, Mas. Pikantuk gungan. Nggih. Mas disawer karo Mbah Senen to. Lah kuwi ya kaya wong tuane dhewe kok. Leres kok tenan kaya banten iki. Nyangoni anake sak lugune to. Nggih, kaya Matur sembah nuwun nggih Mbah Nen. Ya nek diwehi aluse. Jenengan pengen mboten? Pengen mboten? Wes aku tak Mboten saking. ngkuku wae, Nduk. Nggih Mbah Nen menika nyuwun podang kuning. Oh, jeneng kang kuning. Nggih, Banten. Nggih. Mbah Nen, Banten. sakniki nyuwun sakniki. Oh, ora betah ketoke. Pun boten betah, Banen. Nggih, monggo. Oh. Kang kuning. Nggih, langsung podang kuning. Nggih. Minangkani menika pamundutan Mbah Nen saking Saking Laladan Sedaran. Sedaran. Nggih. Kuwi sing brengose kandel niku Mesti Mbah Nen. Ning lek sing gundul kene cermul ya nggurin. Ya ini wis turu. Pak enten panggilan malih lho Pak. Ngopo? Pripun niki? Panggilane saka sapa, Nduk? Nika Sapa, Nduk? Oh, ya yo yang parani rono. Napa-napa, Ya Nduk? parani rono. Jan Kaya Mbah Senen saking Mutiara COD. COD. Dadi ya kaya bapakmu neh nek kuwi. Kok ya wis ora sambung. Wis gede ya isin kok. Kok ya ruwen-orno ae kok ya. Nuwun nggih. Pak Nen nggih saking Senen. Kae Mbah Senen kopral kae. Nggih Mbah Nen kopral lek niki Mbah Nen bakul wedhus. Nyuwun Blitar menika. Blitar. Wah, wah. Podang kuning nyang Blitar. Nggih, langsung mawon nggih niki. Nggih. Digabung nih. Mengke sak cekape niku kathah seniwati saking Mas Marsudi Bawaleksono. Nggih. Mbak Ani saking Tulungagung. Tulungagung nggih wonten wah jogete mengkelok gareng. Lan wae lek hadi urung munggah wis to. Ki engko wis to. Nuwun. Gayeng Langsung monggo podang kuning monggo sabto Sawan neng omah wis ora krasa uyuran sing atas nganggo tombol boyo. yo Yuk.
sembah nuwun. Dek pun minangkani 3 lagon. Kejulinu ilang kabeh. Loroboyo kejulinu panu kurang kabeh rotok. Pun niki pokoke kaya Mbak Mutiara nembang. Nggih, matur nuwun. Nggih, tesih kathah sanget menika pamundutan saking para dulur-dulur sedaya wonten ing Laladan Kerandu mriki, Mak. Monggo dipun pinangkani. Kang Gareng, Wonten dawuh, Mas. langsung Mbak Venezuela. Venezuela. Mbak Sela. Sela on meneh. 7. Dados. Yuk. Sabto Argo. Iyo lagi tes bocah iki mesem patut, guyu ya patut, merengut ya patut. Bar turu mawon ambune legi iki tenan kok. Iki kok tenan kok ya. Estu lho Mas Dalang. Irunge ya manggon ana kono to, Ren. Jan kaya plurutane cah TK. Bayi. Pundake ndaplang paribasane kaya pikulan dawet njabung. Iya. Napa astane gandhewa minentang. Paribasane kaya tuguriok manggone ning slampung. Iya, Sikile. Iya sikile Ren. Orengen. Masya Allah. Kowe iki lamun mbungkung arep kaya engko tetehane malah kok. Kaya mboten, Nduk. Sowan tenggene Pak Jumani, Nduk Bella. Nduk Sela. Nggih. Nduk Sela. Asma jangkep sinten? Venezuela Augustiaratna Ramadhani. Ya, dari mana, Nduk? Saking Ponorogo, Pak. Aslinipun dari mana? Ponorogo. Ponorogo iki lho Jambon, Sumarata, Jabung, Ponorogo. Ponorogo kota lho, Ren. Kota, Pak. Ponorogo kota. Ya Allah. Wah, lah niki kanca lho, Mas. Wah, iki jebol kanca. Pak. Kocomplek. Iki kanca kowe niku lan tambak bayan kae. Nggih. Oh, iya. Sing niku to, Pak. Masa kancamu, Ren? Kancaku iki tenan. Bocah ngene iki lho, Mas. Nuwun sewu lek kaya sing ngendang Mas Benggol. Nggih. Ora gelem. Gelem. Kaya sing jaipon ki dulur saka Jawa Tengah, ya ora gelem. Senenge lek duwe bojo ngene iki kaya aku, Mas. Praupamu kaya ngono kuwi. Heeh, kuncine siji dheweke kuwi. Kuncine apa, Ren? Gampang diapusi. Nek tuwek ngene iki diapusi penak. Tukokne sambel hak citik ngono wis turu kok ya. Dipinangkani menika lelagonipun ingkang jumbo kalih kawontenan, Nduk. Menika kathah sanget pamundutan Mas Dalang. Menika Nduk Sela kapurih nembang menapa? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. Ah, lek kitire semene iki aku pilih dadi larone. Ya. Kang Gareng. Nun. Kitir Sumilir menika ciptaanipun Ki Gedhut Siswantara. Leres nggih. Kitir Sumilir nggih. Niki langsung nggih. Nggih. Sabto Argo Kitir Sumilir Mbak Sela. Asik. Sela. Sek.
Mbak Sela. Tepuk tangan. Saya Sinden Ponorogo ki tenan semakin maju, semakin pinter, semakin cerdas. Pancen luar biasa Nduk Cahayu. Nah dari SMP luar biasa. SMP ini pundi Cahayu? SMP kalih Bapak. SMP kalih Ponorogo. Jan sesuai kaya ngene ya Rek. Bocah SMP wis kaya ngene. Kok delalah aku uripku wis tuwek sik ta, metu tukulan kaya ngene ya. Mbak Sela. Mbak Sela. Nggih. Yul pirsa ya Nduk, kok pinter men ki murite sapa Nduk? Muridnya niku lho Pak, sing ngendang niku lho. Oh, Mas Bengkol. Nggih. Sing paling imut. Benggol. Nggih. Benggol. Nggih. Oh, muridnya benggol toh. Layak suarane kepenake kok mboten umum nggih. Terima kasih, Nduk. Iya, matur sangat Pak. Sukses selalu menjadi sinden yang muda. Amin. Terima kasih. Matur nuwun. Soleh, kalian Cahayu, Pak. Tenan kok ya. SMP 2 Ponorogo, SMP hebat. Memang hebat saestu nggih. Iki saestu sanget kok Mas nggih. Bocah enom lek ngerti nek babakan seni ki insyaallah ki ditata wong tuwa ya kepenak. Ya. Niki sopan santun gandes luwes ngerti marang wong nom ngerti marang wong tuwa. Kados Mbak Sela. Kang Gareng. Tut. Sak kruse Kang Gareng. Iki siap. Iki coba pasinjan saking Tulung Agung. Tulung aku. Apa kiprahe Kang Gareng? Oh, Ki sepote jaipongan Kang Gareng. oke siap. Kula tak nisih iki bahaya. Soale Tulung Ya. Agung ki nggone reok jaranan. Ya. Kula lek mboten nisih niku malah mboten anu mungkin mulai keselentak dadi gawe nggih. Monggo sowanipun Mbak Hani Kusuma Sabto Argo. Yon. Oh. Mbak Ani Kang Gareng. Mbak Hani Kusuma. Wilujeng dalu, Nduk. Wilujeng dalu Mas Gareng. Pak Alhamdulillah. Dalang. Nggih, Mbak Ani. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah isih waras Mbak. Tasih waras nggih, mboten semlengat. Mboten. Ngapunten pipise nggih lancar. Oh, lancar. Mboten. Lancar, Nduk. Ngapunten maksudnya ngene lho Mas Gareng. Dalang niku kan satu malam duduk. Heeh. Duduk ki biasane ki nek gak anyang-anyangan ki ya sembelit. Heeh. Mulane ya tak retakne pipise lancar napa mboten. Ya jelas lancar. Wong jenenge paribasane Pak Dalang ki mertapa ndedonga muga-muga kajate iso tinekan. Mula direwangi ora mangan, direwangi ora ngombe, direwangi ora nguyuh. Ngono lho. Lah ngono kuwi nek misale kepepet banget ngoten pripun Pak Dalang? Ya dituki selang, Nduk. Nek kepepet ki di anu lho semayani. Disemayani saged. Oh, bener. Lah upami nek disemayani saged umpami dititipne ngoten nggih saged. Belum. Oh, iki kadang tutur jangan tinggi tak tutur sirahe. Ki pari-pari kuwi bahaya. Napa? Lah cara dititipne ning bendahara ora masalah. Upamane dititipne nek kowe iki terus dadine kaya apa? Lho, ya aku ra mau ngomong nek dititipne. Malah ngono. Ya kudune ora gelem to. Kok iso malah ora omong-omong lho. Bener kadung ora ngerti. Oh, Han, panuto aku lho.
Sing hapus-hapusane penak iki najan ngono hapus-hapusane angel pasamu kok ya. Ngono kuwi ta. Berarti ora kena dititipi ya. Ora kena. Umpama iki dititipi terus aja karena aku piye kudune Mas? Alah wis ndang nang mburi kono pisan ora wayangan ora masalah. Sampeyan sing dalang. Oh ya, nggih Mbak Hani. Dalam. Menika sowan tenggene Rama Jemani. Rama Jemani kalian Ibu Kati. Betul. Kagungan kersa napa menika Mas Gareng? Mangayu Bagya ingkang putrinipun temu wahyuning jodho katentreman menika temu wahyu sepisan kanggo saklawase. Nggih, Mbak sinten? Mbak Evita dan Mas Dava. dan Mas Dapa. Nggih, mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng anggenipun bebrayan. Amin. Boten wonten ingkang misahaken awit wonten donya tekan-tekaning drahan. Amin. Mugi-mugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin. Mugi-mugi enggal rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Kagem Ibu Kati kalian Bapak Jemani. Amin. Matur sembah nuwun sampun Amin. nimbali sabtuwarga sekeluarga. Amin. Dalang Ki Marsudi bawa leksana sak rombenge. Amin. Nduk. Iki Sabtu Arga iki sik anyar, mergo iki notane ya urung diklothok iki lho. 150.000. Ngene iki. Jabang bayi. Aku ya gumun iki ora rombengan iki anyar. Ya ki dadakan to rek. Dalang kondang Ponorogo mosok blangkon 150.000. Lah mbok sumpah Mas 75 lho kuwi malah isin aku. Mas. Sumpah iki 150.000 iki lho. Mas, brosir sinden-sinden iki lho 500 700 sak yuta. Blangkone dalang kondang Ponorogo 150. Lah kowe pengen ngerti. Napa? Jame rego 15 juta ngerti ya? Jame. Jame Mas Marsudi rego 15 juta iki. Iki 15.000 aku tau duwe ngene iki kecemplung banyu modar. 15.000 ki lek biyen iki 15 juta gone Mas Marsudi. 15 yuta saiki. 15 juta. Motor beat ya, Mas. Lho. Iki enek kegunaane ngerti Apa? Malam Jumat lebokne ning jero wetengmu iso ngorek dhewe. Amin. Ngenyek kowe iki rek. Kok ya. Iki masamu selawe lho rek. Kok ya. Tumbas ning pasar malam. Nggih, Mas Marsudi bawa leksana. Nggih, Mas Marsudi bawa leksana. Oh, tasik Mas-mas nggih. Nggih, Mas. Mas nggih rombongan iki. Dalange tasih enem. Sinden-sindene nggih tasih lencir-lencir. Nyogo-nyogone aja enom-enom. Aku ya barakan yoga-yoga kuwi ya, Mbak. Oh, nggih to. Niku saumurane Ya benggo. rapi-rapi lah barakanku. Anu yogo-yogo. Roi ora kuwi. Kene kan anu to biasane ben malam sura niku ritual. Ritual. Jadi kaya sing nyuwun sewu sing usianya di atas 50. Kuwi iki kon prei dekem Mas ya. Kungkum. Kungkum sampai sewengi. Sewengi malam sura kuwi. Sesuk-esuk Mas. Ngopo, Nduk? Nelungsungi. Aku ora malih nom. Malih enom. Lah aku Layak. Napa? Nek tak kungkum ya awet nom. Nek jenengan kesuwen kungkume nak damel banyu asin to jenengan. Oh, malah dadi ndok asin. Yo, kuwi ndok asin. Napa? Kuwi dadi sosis bakar. Kaya rumah satu. Ngenyek kowe iki rek. Oh ya, Mbak Hani Kusuma. Dawo. Hiburan. Apike kaya ngene ceris sosis bakar. Oh, rupane kaya sosis Nggih, bakar. kantur ugi Sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya sederek Bapak Ibu sekalian, Mas Adik Mak Dembokde, warga masyarakat Ngrandu, Kecamatan Kauman. Sumaroto. Oh, Sumaroto. Kauman Sumaroto Ponorogo. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas lan kewarasan. Amin. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu. Amin. Sing utange akeh ndang lunas. Amin. Sing urung oleh jodoh ndang oleh jodoh. Amin. Sing rondo-rondo ndang oleh joko. Amin. Sing duda-duda ndang oleh perawan ping-ping. Amin. Sing bani. Dalem. Sing duda ndang oleh.
Ngoleh Joko. Sing Joko ndang oleh. Ndang oleh. Sampean tesih prawan. Pulang nggih. Nah, umpama sampean pikantuk piantun randu mriki ya boleh kok. Boleh. Eh, Boleh 1, boleh 2, boleh 3. Alhamdulillah. Nduk, awakmu ki piye to? Mosok arep kaya laron brodoli kok. Ora lho, Mas. Ya wong bojoke siji tok lek seneng karo dulur randu ya ndang dipilih sitok gomule nang Tulungagung. Seleksi. Zaman sekarang itu harus diseleksi. Para pria-pria itu di luar sana banyak yang tidak baik, boten sedaya nggih. Tapi kula yakin ten rombongan iki sedaya baik. Sedayanipun jujur, kabeh setia. Allah. Kowe ketok rombongane sing krasa kene lho, Mbak Ani. Loh, adus Mas Benggol niki ngapunten biasane lek tukang kendang ikan pacare oke ganti. Gawani sinden ngene iki mulih mengko Mas Benggol ya langsung apa ten griyane pamit wangsul. Ora kok dadak mumpar mampir. Real to? Lah nggih. Rani Dalem tukang son tukang som. mabut batine kok ngene. Wong iki nyemoni aku. Lah aku marah ya tau anu nemoni mampir ning gitu Mas Dengi Mas. Put kaput, layak tanggapan dek kapan ke ora mulih bocah nang omahmu to. Keri lho sare. Mbak Hani. Dalem. Menika wonten pamundutan nggih Mas Marsudi jumbo kalih kawontenan menika Mbak Hani kersanipun nembang. Nggih. Monggo bebas Mbak Ani. Nggih, monggo bebas. Pokoke engko sing penting aja ngantek lali jaranane didekne. Ah, carane ditekne. Oh nggih. Wonten pamundutan napa mau? Puspita Nolo. Ya, Puspita Nolo. Puspita niku artine napa Mas? Puspita kuwi jaman biyen mereke Pajar kek diunyerne ngono kae. Puspita niku artinya Apa? artinya perempuan nggih. Puspita kuwi ya pita kuwi ya kae jaman biyen sing Mosok ta? Puspita ki ya pus. Puspita iki keindahan, Mbak. Keindahan. Keindahan. Kuwi jebule lek kowe ngartekne ngene padha karo nggonku. Apa? Pus jepita. Ya, nggih. Ya ora apa-apa nduk wis nggih lagu wae Puspita Nolo. Kuwi tunggale susus bakar ke to. Iya. Puspita Nolo. Kadang ya wasin. Iya. Sosis bakar iki lho nek kokean bumbu. Ya, kadang ya panas, ora mesti Kadang ya pedes. brindil-brindil enggak mesti. Kadang ya sok ireng gosong ngono mergo ya kegeden geni lek bakar. Kadang kala ya malah gede mekar ngono Ya sosok ya mungkret barang. Monggo Puspita Nolo mungkret. Bocah kene kaya wis genah ta. Cah kene. Lha genakan niku namung teori to, Pak. Teori. Teori mawon prakteke nggih. Ayo. Monggo Puspita Nolo, Mas Benggol. Yuk. Ya, Puspita Nolo. Ya, Puspita Nolo rapa lintune Mbak Hani? Gimana, Mas? Oke? Oke, Jos? Puspita Nolo, oke? Ya. Iki tenan deh. Iki pokoke kabeh iki iso lho Han iki. Biasane musik ya ada, tapi malam hari ini khusus klasik. Oh, ngaten. Heeh, nggih. Oh, lha niki musisine tilem kok, Mas. Kuwi ora turu kuwi, Nduk. Kuwi topo. Kuwi topo. Ya. Ya. Monggo Mas Benggol, nggih, Puspita Nolo. Yuk. Nggih. Nggih. Yuk. Ya. Iki kok jogetmu piye? Oh ya, jogetnya mesti kok enak. Ya, iki mesti ya Ya, mesti wis kebagian sosis bakar. Karena ndok asin. Ndok asin. Ki sosis bakar wireng ora umum. Mergo ya gosong kegeden geni kuwi kok ya. Monggo pripun Mas Benggol napa digantos selintunipun? Oh, digantos anu niki buat temanten berdua. Ya, manut. Lestari siap. Nggih. Monggo Puspita Nolo. Oke. Susu bakar sing gareng ki sing 20.000 wae. Apa sapa wong kene 2.500 kenyang ae. Beracun kowe wis diamu. Asep kuwi sipilis opo piye Mas Ambu ya. Ayo Mas, nggih. Puspita Nolo. Jare mau salep barang ya. Asli. Piye, Nduk? Jogete, Nduk? Asoy.
luar biasa Mas Gareng. Nggih, luar leres biasa. Mbak Ani. Menunjukkan bahwa napa yaga-yagane niki kompak, pinter, cak-cek, satset. Niki berarti pikirannya tasih bersih sedaya. Wow, tak cerdas kabeh. Cerdas kabeh. Cerdas kabeh. Anu, di sini tuh ndak ada yang namanya piktor, pikiran kotor itu ndak ada. Ora ana. Enek sing rada suwe kuwi mau mergo kokean ngeslot. Lah, kono kuwi sampun nggih Pak Dalang nggih Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun Mbak Ani, lenggah rumiyin menika. Ampun karumiyin Mbak Adi wonten. Oh, nggih. Dereng. Napa sak menika? Nggih. Menika sadèrèngipun wonten serat cobi kula waca rumiyin nggih Mbak Ani. Nggih, siap monggo. Sugeng dalu padalang sugeng makarya. Semoga lancar sedanipun saking Kang Suyat. Nggih. Matur panuwun. Nggih, doanipun mugi sukses selalu. Nggih. Wonten malih menika saking Mas Kawit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sange wilujeng dalu saking Dungkur dhewe badhe nyuwun gendhing setunggal bajing loncat kaping kalih ninggal katresnan. Nggih. Gendhing punika kula kintunaken dumateng Mbak Yu Sisum. Nggih. Yu Sisum. Nggih Pak Puh Gimbin. Pak Gimbin. Lan Mbak Gito. Lan Gito. ugi kula kintunaken dumateng warga sedaya ingkang wonten dalem. Matur sembah nuwun kagem Mas Sange mugi-mugi tansah pinrangan sehat lancar rezeki. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih matur panuwun Mas Kawit mugi panjenengan ugi sukses selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Tapi Mbak Ani Ya. monggo jan pilih niki ugi wonten pamundutan sesi deman. Sesi Demak wonten. Napa Sambel. makani Terus mungkin jenengan kan jatil malih. Oh, jatil malih. Nggih. Kudune nganggo sambel iki sing Sambel. Iya, sing nek nganggo sambel lho Mas. Sambel mergane ke mau wis ana sosis karo endhog. Nggih. Dadi kaya Wonten malih wau nggih panyunan anteng ati sambil kemangi jendeng. Ya. Kawula Karang Taruna Eyang Setono. ya. Nggih, Karang Taruna jalukane ya lagu kamak-kamak lho Mas. Kandhane Karang Taruna iki biasane ya ayang-ayang. Ya Monggo kuwi biyen saiki ya ora ya kutut manggung Sinomane Jata. Nggih, monggo sambil kemangi rumiyin. Nggih, sambel kemangi Mbak Hani ya. Joget munduk nggih, ditotot tenan nggih. Monggo Mas, sambel kemangi Sabto Arjo. Aku wajo. Wis to, esuk to Mas. Sip to, Argo ki lek yogane jenengan. Iki kenekan Arjo ngono lho. Ya wogane iki bingkul gawane pirang-pirang kok ya. Ya tra hobine wong kewirangan wis gini iki. Ya raya. Padha wae. Asline wong arep kisinan ki ya guru ngono iki. Moga-moga Sabto.
Sampun katur menika sambel kemangi. Nggih, terima kasih. Cobi niku mau pamit Mbak Hani. Nggih. Kan jarang titik jare. Oh, jaran sithik. Ora napa bebas. Ah, nggih, pokoke niki manut binggul mawon. Niki mumpung Mbak Ani jumeneng pokoke iki. Oh nggih, wau Sing pamuritan saking Pak Kawit wonten ninggal katresnan. Nggih, tinggal katresnan Pak Kawit. Ikut digarap jaranan saged nggih. Ya. Saged. Nggih, saged nggih Pak Benggal. Pak Guru Benggal saged nggih. Monggo. Jadon aku yo jek SMP, aku mlebu SMP loro. Jadi diajar karo begal. Aduh, oh ya diwayahi. Aduh, oh. Pak gurune ganteng. Asep awakmu. Kuliahmu enek nggon kono ya. Ketake wong iki ora tau neko-neko. Blas ora tau. Ora tau blas. Jiwit ora tau. Nyeneni ora tau. Mosok. Ngelokne ora tau. Mosok kaya ngono kuwi au. COD begal ki anteng lho, Nduk. Anteng. Aneh yo meneng ora aneh yo. Golek. Monggo. Nggih, monggo. Yuk. Ayo, jarang lagi. Mencuke, sebelake, ceder, ceder. Yuk. Wow, wow, wow. Awas, Cuke. Jaranan sapa?
Jane Wis. arep kok pecot apa nih rek Niki terakhir tau Mas. Pecute lemes. Heeh, dilanggam nih Mas ya. Ayo, Duk. Iki lagu yang tenan iki tenan. Iya. Ojo lali pameliku. Ojo sampun katur sak menika. Terima kasih luar Duhani. biasa jane lok tenan Kandhani kaya iki monggo cahayu jane lok nyapa-nyapa saka patut nggih kok tenan apa kene iki weh tenan. Reng Mboten dawuh tidak kalah dengan modelnya model tidak kalah dengan hotnya sinten Mas. tidak kalah dengan moleknya Asmanipun sinten? tidak kalah dengan Cantiknya. itulah presiden kita luar biasa rek Asmanipun siapakah dia Ari Mami Fitri ya coba melempar manis melempar anggamu gampang aku coba melempar gadis jandaku gampang iki piye awak tuwa rapi perawan rawane yen wengi wis kae yen digoyang ser karo matane saking gayenge Kang Gareng Manuke manuke cocak saya bengi saya gayeng Sinoman uga saya do joget kabeh iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen wengi nangis ae goyange yen minggu cer karo manuke aduh hop Mbak Ari Mami Dalam ana dawuh. Sinoman ana sing bakal nyawer Nggih. minta lagu napa coba enggak ireng manis ireng manis Walah nyemoni kula niku wau. Nyemoni kula. dengan lakonku Menono. yen sinau bebarengan nane nununo muno Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Mangke mawon enten wingi. Nggih, sosisnya pun dibakar lho, Mas. wes yo Bagi ngomong apa tuh Nggih. Nah, niku wau lho. Na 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 ni nu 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 na na. Na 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 ni na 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 na. nuno Iki piye to iki tercemar kabeh iki. moga-moga ireng manis sasarengan Sabto Argo nggih panggauke Mas nggih oke Menika Sinoman digarap ingkang sigra mawon ya Mas ya. ya Digarap gayeng. ya Iya, langsung iya, diganggu iya, iya. kaya reukan ngono lho Fit ya ya monggo yuk Sabto Argo pasukan joget
ucuk tak jajes wes Kandhane yo masih tetep sesuk kowe rono. Lah ndi Mas jare nyawer Urung kowe rono cedak. iki diterusnya apa nyawer piye to iki dipegat apa ora nyawer piye to nggih lagune sing anyar lah sing njaluk ireng manis mau sapa Bola tak dilat melonyong buta Oh, betul. Kowe iki sinden apa ula? buta Mangga. mau jalaran nanti pasukan joget. Ayo. Ayo. Jenang manis jenang kula. Masih sabar dulu ya Mas. Ampun karo Ini langsung apa pripun? Oh langsung mawon nggih. Ampun karo iki disusul karo sindene sing luar biasa maneh rek. Sinten Mas? Oh, bocah sing paling menul dhewe sak Indonesia. Rek. Ya nggih siap. Pesinden sing menul dhewe sak Indonesia. Nggih Mas, ngapunten kula setese badhe COD kali niki lho. Nggih, ngapunten sinden sing menul sinten Mas? Indonesia. Nggih, pokoke luar biasa. Ya Allah. Ayune pol-polan. Bokonge pripun Mas? Sak tampah gedine. Dan ditokne mawon Mas. Tenang kok, sarwa jabang baik, sarwa jembar rek. Jembar awake. Pikirane. Mangke ngopo iku grangsang men to rek. Aku ki rumah saku bengi iki kudu ngoten kok ya. Siapakah dia rek? Nggih. Mbak Inar. Ya. Mbak Inar Kiti. Ya, monggo Mbak Inar. Kiti. Yes. Ya. Mbak Inar Kiti. Ada apa? Iya.
Basuki Bawalaksono. Dia punya badan melenuk dan juga lebar. Gede ya Mas. Gede ora Mas. Aku ra omong. Cakep. Gede ora aku ngerti kok gede ya. Aku ra omong, aku ra omong. Gede ora Mbak Bu? Boten gede. Gerobo. Ya Allah. Boten namung mungil. Pripun Mbak Inar, Mbak Fitri kali Mbak Arimami ada ya Bukit Berbunga. Dikayengke. Nggih, sebelum ada permintaan dari mas-masnya yang di sana mau duet Mas. Oke. Nggih. Setelah ini Mas Gareng ya. Oke, siap, monggo. Monggo Mas Bigol ada Bukit Berbunga. Monggo. Masih bersama Satuan Indonesia.
riyin niku wonten pamundhut. Aduh, jangan duduk dulu. Jangan duduk riyin. Mbak Ari Mami, Mbak Niki Fitri, temahane Kang Mas Slamet Karangmojo menika nggih rawuh. Boten ngertos niki nyuwun lelagon niki Long Gadung. Long Gadung. Long Gadung. Nggih, niki kok dile dereng wonten yang saged minangkani dipun gantos kemawon napa monggo bebas. Kagem Pak Slamet ing Karangmojo Kalong. Nggih. Pangapunten sanget kersane kanthi merdu merdikaning digantos pepeling nggih Mas nggih. Sing wau wonten request pepeling nggih. Nggih, pepeling nggih wonten. Nggih, digantos niku pepeling ngoten nggih. Mas Begal nggih pepeling. Ya, Mbak Ari Mami, terus dulur Wonogiri Nduk Inar, terus Nduk Fitri gantine pepeling. Ngoten. Monggo Mas pepeling. Sedaya jumeneng monggo. Nggih, semuanya wonten Mbak Mutiara, wonten Mbak Hani, wonten Mbak Sela, monggo jumeneng sedaya. Lelagonipun pepeling damel pangimut-imut bilih menika sabibaripun tasakuran Mas Marsudi. Iki nek kuwayangan keri dhewe lagone pepeling. Dilingni marang Gusti Kang Maha Agung, muga-muga sabibaripun tasakuran manggih kawitujengan kebagas warasan kathah rejeki panjang yuswa. Lah Kang Gareng, muga-muga kinablan ning Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo pepeling. Kagem sedaya Karang Taruna.